iki aturi. Kene panas mlaku Ora nggawa payung sandale diseret lamane mlentung Surabaya geger mungkin nang Madiun Jakarta dirukun tetep merdeka panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret lamaane plentung Surabaya geger ngungsi nang Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Selamat malam, Nduk Cayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat, Om Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Nduk Cayu, sehat. Alhamdulillah sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih, Om? Awet piye? Tidak ada Perubahan nggih. Tidak ada perubahan, mesti tetap Awet nggih. Awet enom ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Madiun. Madiun terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Buratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat warung dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagon-lagon yang lain nanti ada request. Kenapa menika? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Seneng abang petang piring. Heeh nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Mbak. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah Pojokan menika. Sing nika Jilbab damel hitam. damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih, Betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul, Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata. Tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra, Anggra. pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki, lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Nggih. Om Yuto, Dalam Mbak Niken. kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh. Aku Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak kalau di sini cium enak kan? nggak? Enak, seger, Kamu kalau hadap sini enak kan? enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak, kayak ada teleknya ya? iya telek kayak untung nggak pecah enak gitu. gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal Iya. sekali. Iya. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu Romi. juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara ya ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi, jangan. mundura. Ntar aja. Oh, Wah. wong kok iso.
piyayine lho menik-menik cantik suaranya bagus bertalenta ora kaya anakmu. Anakku sing wedok mengono ora apa-apa tapi sing lanang le. Lho anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho, mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok. oh kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Polres. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari pohonnya. Iya kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ya ceblok ya adoh. Oh iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing nganggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atum ora nganggo lanjaran. Ngengkel iki lho gula kowe iki kok. Iki lho Mbak Niken iki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Pak? Desa ora ngerti Qris. nyuri siapa? Qris iki lho sing diselempit nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayla karena I love you. Nggak mau. Liwat akikmu lho Mak Geduk. Tara ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak Rayuannya membuatku terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6. Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok kan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku Aisik, aku tahu kamu menyanyikan lagu itu. Sayang, kesayanganku, koyong ngopo rasane ati iki. Suwe ra krungu pawartamu, bingung rasane nandani Nimas Pengen modal. sing tak tresnani di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi. Aku tahu lanjutannya. Piye. Iki pengemis hatiku iri. Ya bener. Kok kaya pengemis tenan. terima kasih. Sama-sama. Kok iso terima kasih lho. Coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Iya, pakai kebisaanmu. lagu-lagu kayak Om Yudo gini lagu yang Nuansanya terbaru. percintaan, nuansanya lho kasmaran. Selindro. Wih, Edan. Tayang kita ning Debagong. Alah, nembang bliru iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanismu. Alah. Lancang sampean. Nuansa percintaan, nuansa Nuansa ketersenangan. percintaan no. Oke. Sopo manis. Wah, alah rusuhe tak Oh mikir takok ngene yo. Kuwi iki selentik. Ini lho tapo. Ini, weh, Ndul iki ora. Momo Ya. jiji. Momo jiji. No. Rukun Islam.
kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho. Percintaan iki ben rukun. Wah iso ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok iso. Yang ada kendangnya, yang ada ininya semua Gitu. main. Tetep slendro. Woi, pisan mau slendro. Ha. Sinebut pahlawan putri. Oh iya. Niken itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok, sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Agra sing munggah. Bar Nggih, iki dirapuki nggih. sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban kok Tuhan. Wong Tuban yo nyembah Tuhan. Oh iya astagfirullah aku kok Kene iki nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho, kene iki ketoprak AW ngene ngono. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku lewat anak lamune tulisane awe. Tulisannya piye? Awe. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira awe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Seronto. Nggih. Duk kong prangbon. Kualik. Kepranggung. Dok pranggung. Marai we. Salah. Wis salah lho sampean. Eta kowe Wiratmaya Sriuning coba digandur. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono kuwi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengen Contohno cak Yuda contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare iki tenan jare lho ngono iso ora kowe isa. Iki tenan omong sik gage leh kowe nganggo omongan sik. Yayi mustikaning jagat. Ning jagat ora ana papat ning donya, ora ana 5 ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani. Iki tenan jare. Kaya kapake dol. Kaya nguntal pil. Pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki. Kok iso? Lah wong wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu. Ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek. Iki tenan jare. Coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki. Aku kepengin ngrungokke suaramu. Iki tenan ngono Dan. Aku kepengin krungu suaramu Yayi. Iki tenan jare. Allah terus ya. Lah ya. Cuk perang Duk gung prang. Dak peranggung bacana Ngebelo. Bebelo. Arek ngebelo golek kanca terus ngebel sik. Oh. Bebelo Wiratmaya. Wiratmaya nek mliti. Mlete cah mlaku rono terus jual mahal tete. Oh iya. Waduh. Tan wurung Sriuning gundul. Gugur terus digunduli niki. Oh. Dadi
dadi kusumaning Rasah wis metu cikal Bang, rasah. bangsa satu lagu seriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti denok nanti. Oke, Biar nanti. seriuning sih, seriuning Siap, sih. oke. Monggo. Sering, yuk. Srianing mesti kutuban lapet tresno tenar sapaya pati marang Raden Wirasaya kang bos prasangsa nandang berhenti karya Mbah Sukron Suwanda. cangkeme warek kok katresnan ning Wiratoya ning Rarasri Dangdut
luar biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11 channel. Wow. Hebat. Sigi channel Awat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sigi channel mau wis meh 2500 apa pira nggo. Halah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik Mas Anggra. Jaturi Karo ngluwari nadar kupat luar. Nadar kayak kali jenang piring patang abang wau di anu. Tapi sepat. Lho, mboten. Mboten tok dugi mriki. Oh, alah lawancak Mas Anggra. Maka Mas Anggra. Alhamdulillah. Mik ya. Lah kok aku, Cak? Dal kene dal. Kok aku iki? Dal. Acara Saduk Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya, Saduk Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Lah, Kepelinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Masa blereng? Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene rakyat aku. Wow. Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang kan ora ketang satu kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa wong sing nanggap sampe. Mangke sing ningali niki langsung balik omah sedaya mangke. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mengki stase do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikTok-nya Rakago. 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 Nganune piye mau jingle mau Rakago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Mosok leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh. Muni mosok leh mandese ra karuan, Mas. Muni mosok leh ababe jan. Brel. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi Oh, riyen. Nyanyi riyen. ngoten. Larase pelok Pak Wit. Lagune Denok. Wah, Gandulane. dudu. Genduk denok. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar nek kagungan Nggih. putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog ya Mas. Wah, tidak lewat. Mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Ya, apa DCI, mau? nggih. Angel jenenge ya. Apa? Panganan Jepang, wangel jenenge. Apa Mas? Mang? Silgor toh. Sushi. Sushi. Oh, Sushi. sushi. Namanya Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, sushi. Tadi saya mukbang Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Lat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong tuyuan. Lontong toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jeng ben ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Men mangke. men gayeng ngoten. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, mantap. Mamah kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Laras percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa halus kok. Kanca-kanca TikToker Sigi Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakago. Nggih. Lagune Denok nggih. Nggih, Mas Oke, Sigit. oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakago ya. Nggih. Ambil dari Sigi Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tukoli. Kalera umum. Makal. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Masih Kang Masih Kaleng penjenengan. Mas, kaleng Papa. Papa anu. Papa. Papa Mama. Garba. Nggih. Nggih. Garba. Tuduk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau istrinya sampai Mas. Papa. Mbak Bulan, monggo karo Mas. Karo Dik Rasat sisan. Disampir ke mari terang hampir ke. Sing sayo, sing rukun
Di mana istri? Mbak Ini Mbak. momen yang luar biasa, bisa diabadikan nanti, bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono Kenang-kenangan. berikut adidal Pak Purwono. Nggih, menika. Nah. Monggo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemung wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbak Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan tuk rikala semanten nggadahi ujar menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila titi wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika. Dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para bapak ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mas Sigit Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun idi pangestu ugi nyuwun idi Nggih. dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasat Rasan. Yang ke 1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin amin amin. Sampun matur suwun. nggih matur nuwun Ugi wali matul pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Panjang Amin. umur sehat selalu. Yang penting Amin. pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo mereka. Para bapak ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rubeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin. Amin, Allahumma amin, amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Nggih. Cahayu. Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah. Niken. Mbak Niken. Nggih. Wis luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Nggih. Wis luar. Amin. Wis kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Kahar nggih Pak Kahar. Nggih monggo Puspita Nalori napa Kusuma Wijari nderek Derek Mbak pelok nggih. dibawani Cak Yuda ya iso bawa, Nggih. mondol ya iso bawa. Siap. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasito asih. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, Mantap. dari Bojonegoro, Rawuh. Nggih. Udus Mas Utomo. Udus. Nggih. Mas Utomo wis ora tau absen. Terus. Kali salam. Atut runtut tansah reruntungan
CFC hadir juga. Salam untuk Ina dari NS. Lebih Ina NS. Ina. NS kini kan Salindri. Oh, ele ra ketok ele. Oh, jeneng asline lho Eka gitu Lina. Oh, klambi silian. Ing sarina sawe ngene Mbak Niken pilih Puspita Nala riyen apa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nala. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Kembange ati. Siap. datan ginggang sarambute Carna-carna susukna rasane ben-ben ben tak karepe ngono. Mesti omah ngomong nek sarambut to. Datan kinggang sarambut. Wah. Ngono. Ora nganggo datan kinggang sarambut. Tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. datan ginggang sarambut Alah. Orang gawe tok. dari Pak Egit nganggo Datan kinggang sarambut. Hup. Paham. Coba hup ora. datan ginggang sarambut Langsung ya Pak Anggo, nek gak malah muni hup engko. Lah iya. Apal aku karo mandel iki. hop Oh Kok iso ditajuk? lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih Mak suarane. Pindo mimi hamintuna hayu nimas bareng ana tepi wajib Bener bisa wis bener. Saiki wis karo ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki iki. wis apal kok Apal. sida asih braya raknol rik lu guru anda teko Tendang Situasi braya braya Angel juara. Brayan. braya Sing dimainke iki brane. Dadi brane iki diolor, ditakrek, ditolor. ya apik behane Bra. Ngono lho. Bang. braya Bener tak peni rumusé sing dolanan brane sukses. Heeh. Dikira gak kok guri jebule kok ngarep. Wis pitana niki. Oke. Puspita Nala. Biasane Puspita Nala nek penari latar cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Masana Lho, oh anu ta Mas Jagat ta itu biasane. oh Mas Jagat biasane nek Lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Niken. Iki nganu Ayo. iki sing anak nomor Diaturi 3. kendol. Nggih. ayo Mas Jagat Joget gak? Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget nang karo- Lagune Puspita Nala ya. dampingi Mbak Niken gampingi kok mriki lho kok Kene lho. kok isin ora alah. Isinan bapake isinan anake yo isinan. Ya yuk. Salim karo Mbak Niken sik salim. Ya yuk. Foto. Foto rasane. foto Mbak Niken cantik ora?
Mbak Niken cantik ora? Ngomong to. Madem rene gat, madem rene gat. Oh, foto sih. Oh. Asik. Oh, nganu ora cetha tak nih kok. Oke. Backlight. Kok kono. Oke. Iki Dek, dilong Dek. Alah pinter cah iki, pinter. Kelas piro, Dek? Wes, oke. Yo, Pos Pitanala, Mbak Niken sing joget jagat Cak Mondol, Cak Yuda. Oke. Bat jagat. Engko kowe bareng joget disawer Cak Mondol. Nah, disawer karo Cak Mandal. Alhamdulillah. Mana nanti cepake. Duwe dina. Yo, Pos Pitanala bersama Niken Salindri. Yo. Kusumo mulan lang prongto agawe sang seming nolo. Terima kasih Pak. Mas Gagat disawer, Mas Jagat.
Hebat hebat. Wah, Lumayan iki Gat. Lumayan. Lumayan. Kok ora duwe isin to Gat? Bapak isinan kok kowe ora isinan ya. Ngapa? Bapak lo cah isinan cilikane ya Pak ya. Wis pantes. Apa Mak? Instruktur senam. Jagat ah. Iya lo jagat pinter. Mbak ini kan sakit lenggah rumiyin, mimi Inggih. dulu. Mbak Niki Biar sindas-sindas cakran ira diselingi sik. Jagat mimi. Enten mimi apa betul? Enten. Siap. Ada Mbak Putri, Mbak Melani, Mbak Lila. Mbak Lila. Anak yang soleh. Betul. Lagune. Cocok sesuai dengan Mas Vino, muga-muga dadi bocah Anak yang sing soleh. berbakti kepada kedua orang tua nusa dan bangsa. Nggih, Mas Razat, nggih. Lagu adalah sebuah doa. Leres Pak Iki. Lagune alamate anak Soleh. Soleh bapake Niken. Mayang Kara. Aduh. Ini Mbak Putri dari Ngawen Blora, Mbak Lila dari Loh Gede Sumber Rembang, Mbak Melani dari Gunung Sari, Kaliori. Kaliori, wong kene ae kowe berarti. Nggih, satu kecamatan. Lagu adalah doa, ya kuwi alamate anak soleh, nggih. Nah. Oke. Coba kayak apa, semoga dengan lagu ini Mas Vino, Mas Raza dari bocah sing soleh berbakti kepada kedua orang tuanya. Coba kayak apa? Yo. Ah
Oke. Nah, semoga dengan lagu ini doane wong tua kabeh padha terkabul. Amin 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 amin. Digarap Banyuwangen yo penak ya. Wah, wong kanca-kanca cakrane krat pancen ke. Tolak ukur, tolak ukur. Nggih matur nuwun. Nggih. Pak Cip kok nggih pareng lenggah sembah Pak nuwun, Cip, Pak Eko, matur Pak nuwun. Kasmani komplit. Nggih. Sore wis Bambangan Cakil, Sasa sing joget dadi Herjuna. Wah. Iya ya. Coba Mbak Niken. Mbak Niken. Mengko selak jengkar ndak telat tiket pesawate ya Mbak Niken. Ya ben nembang dikayangke. Ya dikatoke. Ono. Mau niki arep ning Jakarta kok kene kok arep ning Surabaya. Mamah Wiwin tak elingke kadoan cedak Semarang. Nggih no. Semarang. Sesuk Cak Mondot jare arep ning Jakarta. Nggih. Oh, mboten teng Jakarta to, Mas. Temu ndi? Malaysia. Menjalani hukuman gantung niku lho. Hukuman gantung. Ning nong. Mbak Niken ora dhewean ben dikancani Mbak Yosi ya. Mbak Yosi Dian Pratiwi nggih. Blitar Kota cilik kang kawentar. Edi Peni Gunung Kelut Sing ayo Blitar Peta Brontak proklamator wah Para penonton ingkang wonten pinggir dalan menawi boten ketinggal kirang marem saged mlebet. Saged mlebet, Bu. Monggo Enggak saged wonten kursi mlebet. boten napa-napa. Nggih, saged tumbas. Bebas. Bu. Monggo ingkang wonten Jawi saged tumbas tiket wonten pojokan mriku. Boten Ding, boten ditikati. Nembang berdua nggih Mbak Yosi. Mbak Yosi Dian Pratiwi bintangnya Cakraningrat Indonesia, suaranya yang menggelegar bagaikan Petir di siang hari. Nyamber ndase mondol. Nembang sing kepenak. Napa Pak Ikit menika ingkang sesuai dengan Mbak Niken dan Mbak Yosi biar klub suaranya antara suara 1, suara 2 dan Mas Mondol suara kirik nanti. Yo ora to yo. Rakot awakmu. Rakot. Menika request terbanyak menika Banyuwangen. Disimak Pak Mayor Jenderal Marinir Bambang Sutrisno saking Jakarta. Oh nggih kesupen niki wau nggih pikantuk salam Pak Sigit saking panjenenganipun Bapak Yoga Mandira kang wonten Jakarta. Ampun lali Cak Yudo tanggal 26 tak teng Kediri. Nggih tengkarekan. Tanggal 17 teng alun-alun mengke. Alun-alun Ngawi. Nggih. Hari jadi Ngawi Cakraningrat bersama Cak Yudo. Niku rekome saking kula. Kak Yutone ora nggo mondol. Hari jadi Rembang kok ora wayangan. Kan Rembang, rencanane alun-alun Ngawi ganti komet. Iya. Tidak. Hari koperasi batal tanggal 13 Cakraningrat. Ganti dalang. Oh, ganti jalan toh, Pak? Golek anggaran sing luwih murah. Ngono lah sampean ra gelem murah apa? Sampean larang. Pemerintah nanggap murah itu duit apa ora? Dikorupsi entuk ya, Pak. Korupsi entuk nanggap wayang kok murah. Betul. Sesuk sing nabi paling yo narki ngono isut hal 13 iki. Mbok senar ki. Ora. Gerajakan Banyuwangi bawa dijenggleng. Oke. Mondol milih jenggleng Mbak Yosi apa Niken Salidri? Sapa we? Milih kowe saiki mu. Aku milih Niken no. Sing Enggak nom. mau. Yo Syukur. Mbok pisan-pisan iki gelem no nyapa to. Kowe jenggleng Mbak Yosi kok Alergi. Cak Yudo Mbak sing Niken. jenggleng. Heeh, coba Cak Yudo dhisik, Cak Yudo. Oke. Lho tak Mampiat contone. mayon. Mbak. Mambiat
mondol kok iso. Alah ming mbir ngono ae. Mbak Yasi. Suwara. Rebate Pak Saji. Urung, so apa no? Nunggu kode kendang. Gandeng bala. So apa no? Mudul. Ora muni to, Ndang. Alah. Kok ora kaya kancane? Ora Kakean. padha aku mejen iki. Kakean polah. Kakean gerak ora muni. Cacahe pancen men sak senti ora aku. Apa Sentimen. sentimen? Gundul goblok. Conto Kurang sisan. Cak Yudo karo nikah enak. Ya, contoh lho. Menak. Penak iki, awas kowe kok sampe gak penak. Awas yo. Kalau ping 2 aku ya ping 2. Pianyo wangi Ngono dipangan nganggo lombok enak lho ngono. oh ilang-ilingi mau bagai lho aku ya Jenenge Haji. pemanasan Mek ngono. Lho ngaku lho tanpa gerak ngene tok lho muni. Ya. Enak ngono kok goblok. kaya kok iso kowe kok ora Dah kaya ngono kuwi lho. Maksudnya piye kowe njaluk piye? Piye? Kowe mumbul, ya Unggul terus. Unggul iki gamelane muni di Piye Tutuk. gamelane? gamelan tutuk mak jleng ngono lho. Oh, ora paham. Oh. Omong ngono. nek mondol Aku mumbul, mumbul, yogane muni Muni mak jleng. jleng ngono. Oh, ya. ngono kuwi Gak cangkeme. Lah piye? Gamelane lho ditutuk. Nutuke piye? Gentenan. Oh, Oh, alah nutuk genten. sarjana kok ora mudeng ya, Nduk. Sarjana jare Pengrawite jare sarjana seni, ngono kok ora iso nabi mondol. Omongane angel e. Ha, genten nggih Pak Yo gini kan. ikan. Kene lho, Ndang, nek pengen bareng engke. Nah, Piye? Gamelane piye? Tabuh piye? gentenan. jajal lek karo niken jajal iso Ngono ora blok. Woi, Oh, kok cocok. Lah lah Piye karep piye karepe piye? Jare kon wabuh gentenan. kaget aku. Oh, angel laden-ladenane cah gundul kowe. bareng ngerti mondol kecilik ngono burate gumujeng seneng. Kowe anggere mondol tersiksa kok burate Seneng ngeten. Badhe dipun tumbas, Bu, ndasipun damel ketak-ketakan.
Murah puniki. Nggih. Mengke bibar niki kula tokke penari saking Surakarta Adiningrat, Bu. Wonten ta? Oh, mangke Mbak Ida Lala. Oh, nggih. Penari ya Mbak Ida Lala. Penari. Iya. Terus. Belambiangan Hajatakan senang susahan bisa tanah India melayari melare Kumelyaring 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 Senengane cah-cah ya. cah Ge mareme kanca niku pripun Pak? Terus marem kanca-kanca iki. Ben doyan mangan Pak niku pirang-pirang dina ki ora doyan mangan ndak enak turu wah. Sing demung repot. niku. Nggih Pak, bersedih Pak. mangan heci bareng lho ora dijejel-jejelne ya ora kolu lho wong-wonge. Heeh, ya. Taman Sari Nusantara Belambiangan